Kowe kui andalanan kerja ku mau turut dalan muko iso mulia ke derajate keluar ko pak ibu rekasane rawat aku kanti gede jen kadah luputku kula nyuwun pangestu. Biyen omahku gede trojo yen udan bledek bapak kerja yen mong ono proyek. Biyen turung keramika arep turu adem kanginan penting saben dino iso wis gede iseng golek duit dewe senajan biyen mung iso nyusah ke pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan urip kurang koso ikhlas bekti kanggo keluarga. Ketrajate keluar ko pak ibu rekasane rawat aku kanti gede jen kadah luputku kula nyuwun pangestu. Tati wong sing genah